yen dinulu ora sepiro nanging katigane luwih ora liya Joko Susi. Mentas wae aku tetandingan lan Kanoman sing jenenge Joko Susi. Lajeng panjenengan aku mlayu ora kowo sawise matrak aji pangabaran. Lamun aku bacot aku bakal temekane pasti Jajeng Latiban. rahayunipun panjenengan menika mlajar. Lah calon prameswari panjenengan menika putra. Sabar. Lho kok sabar pripun? Jalaran ditulungi kelawan Kanoman sing jenenge Joko Susi. Banjur aku pengen takon kowe. Yo gene nganti kedarang-darang kowe ninggalke ana ing kerajaan Ceylon. Sumusul ana ing wewengkon Jawa. Kang Mas, Kepiye Jajeng Latiban? ngantos kula menika kedarang-darang wonten tengahing wong. Menika duwu sanget. Lelampahan kang kula lakoni Kang Mas. Banjur lakon sing kepiye Jajeng Latiban? Nalika panjenengan menika lak nggih pasrah kalih Abdul Ghafur. Apakah Abdul Ghafur bener? Lajeng sak leker gentonge wonten ing kerajaan Ceylon. Kerajaan Ceylon. Nanging Kang Mas, sak sampuning Abdul Ghafur menika panjenengan pasrahi sak leker gentonge wonten ing negeri Ceylon. Menika tumindak boten bener kaliyan Tegese ora bener sing kepiye? badhe prawoso Sing ora bener kowe. Saiki kowe pinter roncet tembung. Aku percaya karo Pakah Abdul Ghafur. Jangan aku percaya sak utuhe kerajaan Ceylon. Kang Mas. Aku entuk Baski menehi layang karo aku. Kedadian kang tempuh ana ing kerajaan Ceylon. Yo gene kowe pinter kaya tembung. Yen Abdul Ghafur kepengin seneng karo kowe Latiban. Kang Mas saestu. Kula menika boten boten. Kula matur wonten ngersa panjenengan menika walapa Kang Mas. Aku ora percaya karo kowe jalaran. Pakah Abdul Ghafur kae wis setya tuhulan aku. Kanthi layang iki katulis. Saka Baski sing kepengin meni ngerti kedadian ana ing kerajaan Ceylon. Satemah isine layang. Kowe bocah wadon kepengin ngunggah-ngunggahi lan Pakah Abdul Ghafur. Jejere wong wadon. Saestu. Kula menika boten tresna kalih Pakah Abdul Ghafur Kang Mas. Kanthi bukti kecetha wae kowe bisa selak. Jajeng Latiban. Kang Mas. Supaya aku percaya kabeh pangucapmu. Kanthi bukti apa? Jenengan menika kepengin gadhahi bukti kaliyan kula. Kula boten gadhahi bukti. Yen pancen ora dibukti, supaya aku percaya yen Pakah Abdul Ghafur tresna karo kowe. Saksine sapa? Kula akan jadi saksi. Kang Lima Darudes. Lan injih Samraji. Aja gampang kowe duwe pangucap. Kowe ngerti paugane yen kowe dadi saksi. Saksi kuwi ora gampang. Lan injih. Mripat kula menika sampun mangertosi. Talingan kula ugi keprungu, kula ugi saged wicanten. Nun sewu. Tertentu Pakah Abdul Ghafur menika ginakake panguwas ingkang sawiyah. Piyambake nggonjak marang kusumaning ayu Latibana. Namung piyambakipun sampun kula emotaken. Mboten mendhotan saya ndodro
ngantos kula sabela dhateng kusumaning Ayu Latibana. Kasunyatanipun kula kajut derang Sang Raja. Panglima Herodes, Taniji. kanthi kabeh pangucapmu lamun kowe nyekseni Pakak Abdul Ghafur sing tresna kelawan Ajeng Latibana. Kanthi dasar apa kowe ngerti pakakine Pakak Abdul Ghafur kejaba saka kuwi? Ya gene iki kepati-pati kepengin nyekseni lan Ajeng Latibana. Awet kula menika sabda pitungkas nandhalem kasugenganipun kusumaning Ayu Latibana menika panjenengan pasrah kedhateng kula. Lho. Pakak Abdul Ghafur. Jebul kula boten nginten. Layang ingkang kasrat lumantar baski kagem kula. Pratilane panjenengan menika diunggah-unggahi lan kadang kula Latibanon. Satemah kula percaya awit ageng tresna panjenengan dhateng Kaisar Haruntala. Nanging dawah kosok wangsulipun. Jebul ingkang tresna boten diajeng Latibanon kosok wangsulipun panjenengan ingkang tresna kadang kula. Sinten ingkang matur kathah? Seksinipun Panglima Herodes. Niku dawah kosok wangsulipun. Tegese piye kosok bali? Nalika Sang Raja Haruntala Ya, nilaraken wonten negari Selon bener. muju Gadat Murniwati Sapa Kediri? cetuk salangker gendonge Tak pasrahke kula. nanging kang dadi keselamatanipun kadang Latibanon Herodes Panglima Herodes, bener. sareng kados daten Herodes meksa keperanan citranipun kadang Latibanon satemah tresna kali kadang Herodes tresna Latibanon. ingkang kadang Latibanon niku munggah-munggahi lan kula. Mun kula emutaken, kula niki sedya tuwuh dumateng negari ing Selon. Piyambakipun meksa mila crita lan kula ajeng diperkosa kan Herodes nyuwun pangayoman kula. Dadi Ajeng Latibanon arep diprawosa lan Herodes kapara kowe sing tetulung. Pasrah lan kula niku pengen ngrabeni kekadang. Kowe kepengin dikongadeni Latibanon. Kula pakawe putra digelem niku mboten nate kula trejo. Aku percaya. Kula niku mboten nate ngantos idawipun Sang Raja Haran. Aku percaya Ngantos dadi Joko Tuwa. Bener. Niku sedya Setya tuhu pangarsa Kaisar Haruntala. Niku mboten res, mboten tuwa-tuwa mboten napa-napa, tuwa-tuwane klapa. Nanging watake Pakah Abdul Ghafur ora gelem lan lati. Mboten lewataken. Kang Mas, boten kados ngaten. Sedaya menika klentu anggone ngendika Pakah Abdul Ghafur. Boten kula ingkang tresna marang Pakah Abdul Ghafur menika tresna dhateng kula boten purun Kang Mas. Ampun. Gawi njeng kadang. Aku wis tuwek nduk, ora sapa-apa nduk. Ning dipeksa Dipeksa. supaya kon neladi. Mengke kula dumung-dumunge ra dikeperakan ngaten. Boten Kang Mas saestu. Kebagusan Abdul Ghafur menawa. Kiwon. Kebagusan Pakah Abdul Ghafur nganti kadangku kok munggah-munggahi. Iku estu. Kula niki ra pati bayarane kathah. Bener bayarane 7 juta. Kula mboten nate kirak-kirik wonten cawadon. Ya mbek desane perkara menika. Kaya Boten ngono. Kang Mas Aku saestu. percaya karo kowe. Herodes Kula Sang Raja. luput mungguh pranatan keluarga ana ing kerajaan Salenda. Aku ning kene bisa nguwali kaluputanmu yen kowe bisa ndhaupake Kaisar Haruntala lan Murtiwati.
kula badhe ngestaken dawuh panjenengan sang. Yen kowe bisa lakon ndhaupake aku lan putri saka Kediri, kowe tak ndhaupake lan diajeng Ratu Banon. Nanging yen ora bisa tugal gulumu. Aku pamit Ratu Banon. Pintere kaya aku biyen anak sapa. Gawe abang ijone negara Selon iki aku. Gatuk piye jam piro gatuk? Wis sore mau nggon ranti-ranti sok kapan aku bisa ketemu ijen lan diajeng Ratu Banon. Lalah yang wiji maring lilah Sang Raja Irunta lunga, Herodes lunga, Ratu Banon ijen ora gelem tak perkos. Imam. Lagi ngomong jerit. Aku nek nyawang lan sampean tak kandhani. Lho sampean kuwi wong wis tuwa. Apa ya bisa? Lho, tuwa-tuwane kapuk. Apa? Dhuwur mabluk. Kak, Ngamuk. Sabar sih. Ojo kesusu ya, Nang. Ojo mbok batok dong. Ma. Mari apa? Kado piye? Apa sadong aku sikil? Itu piye nyaduk wong sikil. Lebane kok sadong apa? Pakah Abdul Gopur ning nyaduk karo cawaten sing ayu nang sikil. Engko apa? Irung. Sengok. Moksin. Sengok. Moksin. Kurang ajar Pak Abdul kok. Lho ora. Aku ya tetep ora gelem. Gelem? Lah wong apa ayu ning ngene kok rupa wae wala wis tuwa ngono kok. Suwarga kanggo kowe neraka kanggo aku. Tuwa iku ora wajahku to, sayang. Ning atiku kowe anak muda. Gimana? Nggih. Ora gelem. Suwak nambe. Aku pengen mripatmu. Rong kupingmu. Tok ilatmu. Karo wektu. Jam. Berkaos. Ngutos nang wedok tampil terus. Carane piye meneh? Asem badan. Herodes mati. Ratu Banon tak kukup dadi karo aku. Putranipun Rama Si kula Rama. murni Kula sampun kondur wonten ing Kadipaten Kediri. kaya ngono. Menawi kepareng kula badhe mancing wonten taman-taman Putri Rama. Pinanggi marang ibu. Ngaten iki. Menika awit saking Tumenggung Margono. Lho. Dadi putraku. Sing ngomongane kowe kula. Sing ngawur. Tumenggung sinten to? Allah niku Tumenggung Mandana Laya. Ning kathah prajurit ning kula niku Gusti Menggung Margana lho ngoten niku. Persis. Persis. Tumenggung Margono iki sing kagungan kersa. Ah, nek kagungan Pak Pramono. Pak Pramono. Jadi bener kowe sing bisa mundurake putriku. Leser. Leres. Kula nake janji sik. Itu Tumenggung kok. Bek gitu. Jumbuh kalian pangandikan panjenengan sinten ingkang saged ngunduraken Gusti Ayu badhe dipun dhawuhaken. Yen kaya ngono panjenengan ingsun ora bakal ngucapi wetra mriki. Badhe dhawuhaken Putriku bakal tak dhawuhake karo sliramu. Wah, sowan.
Man, seliramu sak keloron dudu budaya wong Jawa. Leres kisana ora teges aku tambuk karo seliramu sak keloron ki ora. Inggih. Sapa jenengmu lan saka papan. Kaisar Haruntala saking kerajaan Ceylon. Kaisar Haruntala saka Ceylon. Inggih. Yo sing saya jelas. Kula Panglima Herodes andanipun Kaisar Haruntala. Kaisar Haruntala inggih terus munggah ing pendopo kraton Kediri tenane ana kawigaten. Nglamar putri Dika ingkang nami Murniwati. Mangriyen. Jenengan itu mriki arep sponsor Sarimi apa arep nglamar Murniwati? Kok sponsor Sarimi? Nikah kemarin kados sponsor. Kula niku kuwatir nek sampean kakek ditutup nek ngantek koplak kene malah Wah, Gusti Patih niki wis orangnya ra karuan iki. sedulur Kaisar Haruntala. Inggih paring dawuh, yen sediamu arep nglamar marang putri ingsun iki telat. Tegesipun telat kados pundi? Iki putriku Murniwati wis tak jodohake karo Tumenggung Mandina Praya. Mandana Praya iki jenenge ora ngalah. Nuwun sewu. Menawi sampun kalampah ingkang putri kadhopaken lan Mandana Laya. Dasaripun menapa? Dasare Mandana Laya kuwi duwe lelabuhan kang gedhe. Lah, Gadhap lelabuhan tumrap negari. Lho nggih. Bisa ngundurake atmadaningsun sing rikala semana dibradat dening pawongan. Katuran pirsa. Menawi panjenengan dahar ature Temenggung Mandala Praya. Kok lale-lale. Mandana Laya. Nah, wah aku kok kaken Mandana Laya. Sing bener iki Mandana Praya. Awit boten Mandana Laya ingkang saged ngwali putri panjenengan saking cengkremanipun ingkang bradat nalika saking Kedakon Kediri. Lho. Kok sing ora bisa inggih luari putri ingsun iki tenane sapa? Mangrin, sinun mangrin. Sampeyan iki aja gawe-gawe. Kula niki sing susah-susah mlebu alas jegur jurang. Perkara Gusti Ayu kula goleki Dadi sampean rumangsa sampun. Lho nggih. Rumangsa sekti. Lho nggih. Iso ngrebut Lho, Gusti Ayu saka tangane sing nyala. Lho Ampuh tenan sampean. Oh. Wong pawaan kados sampean kok duwe kasekten ku. Kasektene apa? Pawaan kados sampean ngino sampean kali kula. Sampean laku mawon mboten jejet. Saya yuswa sak sampean kok kepengin dhawuh karo sing enom. Sampean ngino. Sampeyan ngino kalih Margono. Margono. Sampeyan aja ngino karo Mandana Praya. Bojone umure selawe. Selawe taun. Sampeyan iki aja gawe-gawe. Lho niki nyata lho. Gusti Ayu niku sing ndadak wonge gedhe dhuwur. Aja diteng. Sing gerak sapa? Wis nyolong. Aku ora percaya. Sinuwun Prabu, Kaisar kagem buktekaken menawi Temenggung Mandana Laya kok sekti. Menapa panjenengan kalimpun? Sinten ingkang gadhahi kadegdan luweh menika ingkang patut dhawuh lan Gusti Ayu Murniwati. Lho. Sampeyan nang kula ngejak balapan mlayu iki. Ampun kok balapan mlayu. Lho. Kula wis rino di oyak polisi dari mlayu bareng. Perkarane kok nganti doyak polisi. Karo bukti. Di mlayu kula banter. Ngejak di lapangan. Monggo. Mandrana. Jauh. Nggih. Urusan gembong wis clear apa durung? Ampun dipun gale yo. Sing penting tunggu Margono niki. Kula nyuwun kanthi sanget kawicaksananipun Sinun Prabu. Awit boten sadengah pawongan ingkang ngalahke pawongan ingkang nyidra ingkang putri. Sing nyidra putraku iki tenane sapa? Boten sanes ingkang nyidra Kaisar Haruntala. Lho, inggih. Iki padha mung semeter.
Sampeyan jalan Ning gedene gede aku. sing baku aku sing wis larakmu kundur. Ngene Nggut. Nggih, dawuh. Iki manut aturmu kowe sing bisa ngundurake putriku. Lho nggih, Sastri ningsun. nyatane lak kalih kula ta wau. Nah, Lah nggih. lah jumbo ature Kaisar Haruntala dheweke sing nidra marang Atmadani Joni. Iki ngene. Iki tiwas kebeneran. Kanggo mbuktekake antaraning seliramu lan Kaisar Haruntala ing papan kene bakal tak tu. Jarene mboten wonten adu-adunan. Ora iki kanggo mbuktekake. Katite mboten wani ora. Wani mawon lho. Kowe wani. Lho wani. Karo aku wani. Lho wani. Ning nuwun sewu. Kados Temenggung Mandana Laya kok mungsuh Kaisar Haruntala. Kentengen. Kok kentengen yo mungsuhe mboten Kaisar Haruntala. Yo sapa? Mungsuhe mboten sanes Panglima Herodes kemawon. Panglima Herodes. Inggih. Nak ngadepi kula niku kula kentengen. Wegah ngadepi kados ngeten iki. Piye, Gung? Kowe wani karo Panglima Herodes terus kok. Niki, kapan? Lho saiki kok Kari kowe wani apa ora? Nek wani tak samekake blabar kawat kenteng wesi kanggo Wani ati apa ora? sing Lho. Napa malih kok namung niki bedes niki? Panglima Herodes kok Herodes. Herodes. ngomong kecotot-kecotot. Saya ijen ben ijen. Lho, Iki ana tatangan. Nggih. Jroning kowe tanding aja nganti ana kedadian Rajapati. Krungu sampean. Aku sing nyekseni. Aja nganti ana Rajapati. Aja nek mateni aku. Nggih ngaten. Kakang Patih, nika dawisaken blabar kawat kenuwun. kados mekaten liwat dalem keparan kula mengsen. Nyuwun tembe pangestu. Panglima Herodes. Ayo tak wani. Sampun kula samektaken kagem blabar kawat kenteng wesi. Alasipun Temenggung Mandana Laya. Niki musuh kula. Kowe iki musuhku. Senajane kowe gagah gedhur. Anging Iki apa iki? Iki apa iki? lho niki urusane kula. Senengane kok Sang Raja, kados pundi menika? Panglima Herodes. Tutono. Iki senengane kok nyogok-nyogok. Ayo tanding kanggo Saged bukti. kawiwitan. Ya. Nyuwun tawih Ingat diri iki. Sang Raja, nyuwun tawih Bangsa. Hei. Saiki perang. Iki wani apa ora? Wani. Jare ora apa-apa. Jahat dosa. Apa iki? Boneka padang. Perang ora tenanan. Iki bare kapan iki? Boneka padang. Apa iki? Gusti, Gusti. Stop. Kok nyuwak? Kula tak pipis riyen nggih. Dek. Rono karapuan rune tanding iki ora entuk. Laran. Kira-kira wani itu. Aja itu. Tembeling siramu. Ampun. Nek wani ya wani. Lho nek mung gelut
Kula pirang-pirang sasi ora barbar. Aku di Kusawa. Mudar kowe. Kula mati. Dara Sinuwun. Kowe mati. Nggih. Urusan wis kabeh ta durung? Ampun takon urusan. Aduh. Mang. Yem. Saya tak kandhani sih. Niki Ora ana wong mati mlayu ora ana. kula mati nang pundi? Ana. Wah, mati kok nang kono. Lha sane Pak Pramono ora apa-apa. Sedulur Kaisar Haruntala Sang Prabu ingsun wis netepake druning adon-adon aja nganti nganakake Rajapati. Kamangka sliramu dhewe sing pinangka dadi paseksen. Ning sawise kelakon adon-adon diwiwiti Panglima Herodes mateni karo Temenggung Martaya. Kakulan peso menawi panjenengan nglepataken Panglima Herodes awit Temenggung Mandanalaya menika pejah saking krisipun piyambak. Awit menapa kula ugi nyekseni boten nyilih talingan ning liyan netraning liyan. Menawi boten prigel Panglima Herodes ingkang dados korban boten sanes Panglima Herodes. Kenging menapa kawicaksananipun Sinten Prabu kados mekaten boten kena kagem tuladha. Malah nglepataken kula. Ya gene kaya ngono. Kaisar Haruntala. Tumenggung Mandrapraya kuwi pancen ngagar pusaka ning tanpa dipateni karo Panglima Herodes ora bakal sumekaning pati. Nganggo pawadan napa wae Panglima Herodes kalbu kowe Kaisar Haruntala kuwi nerak peraturan utawa hukum sing lumaku ana ing negara Kediri. Lajeng kersanipun panjenengan Sang Prabu cabarake nggonku sayembara. Kamangka katitik ingkang mimpang boten sanes Panglima Herodes. Menawi panjenengan kukui putri panjenengan Muniwati. Kediri badhe kula yuki kathah saya. Panglima Herodes. Buktekke. Panglima Herodes. Mlayune tumuju ing Kedaton Kediri. Bujo ngeblabek. Sampai tetulung lawan aku duweni rasa tresno karo sampeyan kakang. Jebul sing nulungi kowe kuwi pawahan iki to. Menika leres. Jenengmu sapa, Oh, Joko Susilo. Joko Susilo. Bener kowe sing nulungi marang Murniwati. Nggih, mikala semanten kula ingkang paring pituwis. Menika leres Rama titip paman Temenggung Mandaya Srana. Oh, jebul itu Temenggung Mandala saya keparat tenan. Anci. Kakang. Kok kakang. Iki kan tresnan. Iki kono bojo. Iki bojo. Nah, iki piye? Iki sapa iki? Iki sapa? Menika Kakang. tutup layan bojo kula. Oh, ketut wayang. Nggih. Sing kakang sampean dudu Joko to. Kula pun gadah bojo Nek Kusumarengan. bojo. Lho aku ya isin nyene tak kira isin Joko. Ngene. Kakang. Joko Susilo. Nggih, kula Iki kanggo mbuktekake yen kowe pancen sing isa nulungi putriku
Iki ana kaisar saka Ceylon, Kaisar Haruntala. Kaisar dheweke arep ngrebut marang Murniwati. Mula aku njaluk tulungan kowe, Joko Susilo. Rampung ana Kaisar Haruntala. Kata nanging umpami panjenengan nyuwun Sabyanto dhateng kula perang tanding kalian Kaisar Haruntala. Tertentu Kaisar Haruntala boten badhe kumawantun kalian kula. Awit menapa? Sampun tau tate tanding kalian kula Kaisar Haruntala menika kalah kalian kula. Mila ini sinuwun. Panjenengan papakaken Kaisar Haruntala kula tak sesenyanyian sendiri. Hei, Kaisar Haruntala. Imayas. Hei, untung. Aja mongso seneng atimu. Aku ngoncati saka ing papan kono mau. Iki isih ana cara sepisan meneh. Kowe duweni marang putriku Murniwati. Kanthi cara sing kepiye Sinun Prabu? Kowe yen bisa ngalahake jagoku. Jagone panjenengan. Kaisar Haruntala ora bakal mundur yen ngadepi jagone Sinun Prabu pangarsa ing Kediri. Mang bocahken pundi jagone? Aku sing dadi Pripun Sang Raja? Panglima Herodes pengapesane Kaisar Haruntala ki Joko Susilo. Panjenengan aji. Ora kok wedi, wis tau diengkok-engkok aku. Kula jagane. Pinter kowe duweni kawegikan kowe Kaisar Haruntala wae diengkok-engkok apa neh mung kowe. Namung menawi kula Aku ngerti kowe arep ngatonke bektimu karo aku nanging eman kok kowe arep ngadepi Joko Susilo. Lakone iki. Joko Susilo, aku percaya. Aku nglegono paribasane aku gunake paweka cara ora bakal kowe yen ngadepi kowe. Aku nglegono yen aku kalah. Apik ngakoni kalah. sekatan. Sinuwun. Latih kok, latih. Kowe latih. Nganti playu. Ini gara-gara sampe. Kok bisa gara-gara aku? Lah kula niki ngantos merajat dibujung kalian niku Abdul Ghaffar. Pakah Abdul Ghaffur. Alam mbok. Aku ora maido. Sik. Pakah Abdul Ghaffur. Lakone Joko Susilo lan Abdul Ghaffur. Kok sumusulan kadangku jare arep kok senengi. Bradul, Nggih. mumpung ana wong akeh ing dina kok pas. Ben disekseni. Piye? Nalika aku matur lan Sang Raja Intala yen Herodes seneng lan kadangmu padu-padu. Iku daya cara aku. Tenane? Tenane? Aku sing kedanan ajimu lan Pak. Oh alah. Pas yen kowe kedanan karo kadangku Latibanon. Jalaran kowe ning njaba golek wanita ora bakal entuk yen ora kok senengi Latibanon. Mergo aku ora entuk patah mataku picek siji. Pakah Abdul Ghaffur ning kene bakal lakon kowe bebojoan lan adikku Latibanon. Nyuwun sewu, nyuwun wedal sawetawis. Niki perkara saking negari kerajaan Ceylon. Tenang, ada sing Jebul Ceylon ana biayu sing kaya ngene lho. Luar biasa. Nuwun. Yen pancen kowe bisa ngalahke Panglima Herodes, tak dhauke kelawan kadangku Latibanon. Maju Herodes. Ingkang samapta. Aji, sakti.
Rasa piye mau? Rasa yen nek kalah. Kok menangan ora ono ngalahno aku. Wis aku temu-temu bantuku. Isek. Iki dudu banget. Nek aku ora bisa mati. Ora bisa mati. Belum mati aku dipenjara. Apa pejaluk? Aku njaluk ambung sithik wae lagi. Ora. Kowe jaluk ambung tak pakili. Kene nek njaluk ambung ya ora apa-apa ning merem. Nek aku ora mau ambung aja jam 10 awan ora bakal mati. Yen kok nganti jam 10 awan ora mati ku nggo ramuhe kapan iki ketemu? Ora, sampean merem. Iya, Merem, monggo tak ambung. merem sayang. Nek aku mampu ya belum dadi ngene terus. Matur nuwun sayang. Matur suwun lagi Pripun? ambune wangi. Wangi? Kaya remason. Wangi kok kaya remason. Sampean ki Yen ngono aku mati ku mabur. Loh, mabur dure. Wah, Pak pesawat. Romo, jawab Murniwati. Sila pripun? Piye? Boten sias jawab kalian. Iki ngene. Sinuwun Prabu. Kaisar Haruntala. Inggih. Aku bisa ngerteni sepira gedening rasa tresnamu karo putriku. Lo mbok menawa kabeh mau bisa manunggalake keluarga Sailon lan negara Kediri. Seliramu tak tetepake, tak jodohake marang putraku Dewi Murniwati. Matur nuwun. Ugi panjenengan dados pasejan bilih kadang kula diajeng Latibanon badhe kula dhapaken lan panglima Herdes. Aku sing dadi sejen. Matur nuwun. Anu, Joko Susilo. Gedhe lelabuhanmu tumrap negara Kediri. Mula kowe tak dhawuhake karo katresnanmu saka ing Gunung Agung Ketut Wayan. Omah-omah nganti kaken-kaken lan ninen-ninen. Mila sedaya kalepatan mugi kapendhem wonten ing bumining pangapura kita ketoprak Tridha Carita nyuwun pamit nuwun.